Kami hadirkan panggung wayang orang keluarga besar di Republik Indonesia Surakarta, di mana pada malam hari ini didukung seniman seniwati dari wayang orang Sirwedari dan isi Surakarta mempersembahkan cerita Bugo Sampir. Nuwun para rawuh, para sutresna budaya pamirsa kakung putri. Sasampunipun sami pinanggih harja keparengna pambiwara di Republik Indonesia ing Surakarta ngaturaken wilujeng dalu. Pepanggihan malih wonten ing giyaran panggung ringitian keluarga Radio Republik Indonesia ing Surakarta ingkang dalu menika. Sinengguyung seniman ringitian Sirwedari saha isi Surakarta babar cariyos Bugo Sampir. Para paraga ingkang kepareng ngesangaken cariyos wonten ing kalenggan menika begawan kilat buwana dening sedherek Rusena Bagus Jaya Sarjana Seni, Prabu Duryudana dening sedherek Uga Darmanto Ahli Madya, Patih Sengkuni kapitadosaken dumateng sedherek Joko Sudiono. Wondene sedherek Mahesagni Tunjung Seta Ngaye minangka Prabu Bumangkara. Prabu Indra Sekti dening sedherek Wahyu Sapta Pamungkas Sarjana Seni. Para Kurawa kapitadosaken dumateng sedherek Luis Lugas Hasbiso Anggara. Kala Klabang Curing dening sedherek Dinar Warih, para yaksa dening Luisa Kanca, Prabu Kresna kapitadosaken dumateng sedherek Joko Sunarno Apik. Sedherek Triharjanto Sarjana Seni dalu menika kapathah minangka Prabu Puntadewa. Raden Samba Setyaki Gatotkaca Antasena Irawan dening sedherek Damaskus Dewa Setyaji Fahmi Sahariku. Wondene sedherek Yohana dalu menika kapathah minangka Dewi Lesmonowati. Sedherek Damaskus ngaye minangka Raden Abimanyu. Para putri sedherek Suparti Endang Yuli Puji Somaryani. Raden Arjuna kapitadosaken dumateng sedherek Alimarsudi Sarjana Seni, Raden Werkudara dening sedherek Joko Naryata Sarjana Seni, Semar Gareng dening sedherek Billy Aldi saha Jokoti, Petruk Bagong dening sedherek Ujiono saha Ivan. Wondene sedherek Dewasa Dirga Nagara Sarjana Seni dalu menika kapathah minangka Raden Cahya Bawana. Sutradara sedherek Joko Sudiono, asisten sutradara Kanjeng Raden Arya Tumenggung Alimarsudi Sarjana Seni dalang kapitadosaken dumateng Mas Ngabehi Edi Sulistiono Sarjana Seni M Hum, Pranata Tari sedherek Wahyu Sapta Darasan Dewa, Pranata Swara sedherek Gatot Triyanto Sakonco, Pranata Pepajar dening sedherek Agus Mahendra saha Yusuf Sakonco,
Audiovisual dening Sederek Junaidi Pranoto Busono, Sederek Nutiratno Wesa Endang Yuli so Tripuji, Pranoto Dekorasi Sederek Raharjo Sakonco, Pranoto Iringan Sederek Kuntoro Sarjono Seni, Pengarah acara Sederek Gunawan, Pengarah Giaran Sederek Topo Martatmo, minangka produser Ibu Tri Sejati SMM, produser pelaksana Ibu Diari Martani, koordinator kesenian Sederek Adi Marsudi Sarjono Seni Dasan Untoro Sarjono Seni, Kairingan Karawitan LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta, Rinenggo Sorowati Jangkep, minangka pangayoman pagelaran ing kikalenggan menika. Kepala LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta Ibu Ating Hindari Sarjono Hukum. Para rawuh, para sutresna budaya pamiyarsa kakung putri, kados pundi babaring cariyos Boga Sambir saking Auditorium Sarsita Mangunkusumo, kawasan Cagar Budaya Radio Republik Indonesia ing Surakarta, lumantar kanal YouTube RRI Surakarta dalasan program setunggal Pro Budaya Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Kula ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng mirsani so midhangetaken panggung ringgih tiyang wonten ing rikalenggan menika keluarga Radio Republik Indonesia ing Surakarta sinengguyung keluarga ringgih tiyang Sriwadari so isi Surakarta. Sumangga.
Kang samya sarasean salebeting nagari Ngastina. Prabu Duryudana nimbali para rayi Pandhawa. Andhapuk manunggaling Pandhawa lan Kurawa. Bathara asisaning Bathara jagat. Kondang lamunta titah pujang kara kang darbi ludura putih ya getih putih jagat wis ngundangane wong kang wicaksana nanging Gineo lamunta Paraja Ngastina lan Ngamarta dianake ya kuwi karukunan nanging mangring tekad payu sing gaya rengu ing pepulatan. Wah jagat Dewa Bathara wasesaning Bathara jagat muga kasembadan antaraning Kurawa kelawan Pandhawa kang bakal dirukunake tartamtu negara bakal kuncara kabeh kawula ora ana kang cecingkrangan. Marang kahanan ing penggalih ing atimu alus ing wicara Gineo ndadak mulak malik kandhane wah keparat. Om wilahing mangastu nama sidyan Kaki Prabu Puntadewa lan Kaki Prabu Duryudana muga deneling wiwit dina iki ora ana negara Ngastina lan Ngamarta liring Ngamarta ya Ngastina Ngastina ya Ngamarta kang tegese manunggaling rasaning Pandhawa lan Kurawa bakal murungake Perang Agung Bratayuda Jaya Binangun. Nanging den elinga Jer Basuki mawa beya labuh sira saklorone laku kang utama kudu mawa pangorbanan kanggo nambah bebantening Perang Agung Bratayuda kang bakale nuwuhake korban kang ora bisa dicacah. Mula ya Nger, kanggo nambah sukerta iku mau kudu misungsungake tumbal yaiku sepisan manungsa boga samper lan ayam cemani. Iya, dasar kepara nyata. Makantar-kantar ucapmu bakal manunggalake Pandhawa lan Kurawa nanging dadak nganggo tumbal wong boga sampir lan ayam cemani. Kuwi mono dudu patraping begawan utawa pendhita. Sabab pendhita ngono darmane amung memayu hayuning bawana nanging patrapmu tiba kosok balen. Karo meneh kowe bakal wani nyuwak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mangerti, Om?
Prang Baratayuda iku wis dadi jangkaning dewa. Telung perkara kang bakal dumadi kang sepisan. Baratayuda dadi sarana sirnaning angkara murka Budi Candala kang angka 2. Baratayuda kuwi dadi sarana luwaring punagi tatasing prasapa ateges wong kang darbe nadar wancine mujuti nadare, wong kang darbe utang wancine nyaur, wong kang darbe silian kudu dibalekake. Mangerti yo kang angka 3. Baratayuda kuwi dadi sarana jumeduling titah anyar kang kebak kautaman lan kasusilan. Kiratwana, sira bisa nyuwak perang Baratayuda yen bisa nyerahake Prabu Kresna. Weh, ya jagat Dewa Bathara. Ana unen-unen kodrat bisa diwiradati. Prabu Kresna ora eling marang unen-unen iku mau. Dina iki kanthi kudung kawicaksanan yektine ngatonake gedhohanmu, ratu ingkang wengis kowe, Ratu Dwarawati. Wauta budaling wadya andalitir leroping colonidi wawenjeng budalipun nyoto asri kawuryan Pindha teja liweran akekung sadaya samya prawira digdaya andayeng jurit
Saktining Sang Abimanyu Indra Sekti lan para Kurawa kena ing citra aja nganti lirwa ing kawaspadan Tandya Sang Satyaki padha sumurupa Indra Sekti Bramangkara Ya, kepiye? ora perlu tak ambali meneh wawan pangandikane sinuwun lan begawan Kilat Buwana ana ing pasewakan yen to perang Baratayuda bisa kasuwak yen to ana tumbale loro Tumbale sapa? Boga Sampir ya Kresna si ayam cemani nek Boga Sampir kuwi Semar aja mung mantuk-mantuk tok mudeng apa ora kowe iki iya Ya waton bisa gawe karukunane para Pandhawa lan Kurawa. Apa kang dadi dawuhe Begawan Kilat Buwana bakal tak tindakake. mula aja kesuwen iki rak sinuwun Kresna ana bar pasewakan yen perlu dibekakak ning kene Nggih, yo, Sriko Dawu. kencengi barisane wah, Walah menika gampyak. minggir Nata Kresmalon Siap. angan bika Duh Yayi Prabu Haywa Sungkaweng tias solairinira Ora dalah jagat dewa Bathara. Paman Harya Suman. Nun kula Paduka ngirit para Kurawa mapakaken dhateng kula menika wonten wigatos menapa paman? Lho kok malah gemujeng menika kados pundi? sinuwun Dwarawati menika ratu ingkang wicaksana nengenaken karukunan timbang cecongkrahan rak nggih ngaten ta Pancen kepara nyata menika paman. nah menawi Pandhawa kalih Kurawa rukun paduka remen mboten Lho menika kula remen sangat sarujuk menawi Pandhawa menika manunggal awet Pandhawa menika tasih darah Barata tasih sederek. ning enten syarate Lho syarate menapa? Sarate niku bancaan Boga Sampir kalih ayam cemani. Lah kula ngertos menapa ingkang dipun kajengaken menika kula ngertos. Tiyang ingkang tanpa dosa kangge tumbal menika napa leres? Matine wong loro niku luwih mulya tinimbang matine Kurawa kalih Pandhawa. Mboten wonten. Paduka sedaya menika namung keblithuk kalian patrapipun Kilat Buwana. Mboten wonten kok manunggalaken tiyang damel karukunan lajeng mejahi tiyang menika mboten wonten wujudipun. Pendhita pundi menika? Kilat Buwana menika begawan ingkang pinunjul ingkang wicaksana gentur tapanipun nyatane Pandhawa lan Kurawa nggih saged nyawiji. Lah gentur tapane kok ngakon mateni wong niku napa pendhita cap Aja sapa ngelak-elak, menika? Begawan Kilat Buwana. Wah, dipekakak ning kene. Sigra kang bala tumingal Acam posam nyedali Adalah sumbar yo. Keparat sing kurang tata.
wani tanding mrengwa Awas. Majwa wong sayuta raurane ingsun gigre ora ngarsa Ngoleno rapteng lalis wah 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 anda lo jebul anak-anak Pandhawa ki nadyan ampuh kaya ngapa tetep kalah wong iso Indra Sekti karo si sapa mau karo Brahmacura Brahmacura karo Brahmangkara ayo maju nek kowe dak pengen mati mu iso sengkuni iki ora aduh